putri kang Lestieng warani kisah cinta dan perjuangan Sri Huning karo Wiratmaya. Tanpa beda kaya Bulurah karo Pak Utama kuwi. Ya, panjenengane tansah romantis. Merga ben guyub rukun ki yen wong Islam nyonto kaya Pak Utama karo Bulurah kuwi mesti berjamaah. Ya, kuwi nggih ngrukunke wong omah-omah. Nesuwa kaya apa ya? Nuwun sewu Bulurah mbok nesu kaya apa karo Pak Utama. Anggere dijak jamaah. Iki engko dadi rukun kok. Iya. Upamane ya Bulurah nesu pol karo Pak Utama. Pak Utama ngimami khairil maghdubi alaihim waladdallin. Nesuwa kaya apa? Bulurah mesti amin, mesti. Ora mungkin peh nesu terus ora sudi amin, ora mungkin. Ya ngono kuwi. Nggih ngrukunke jamaah. Ngono. Nggih, Bu. Nuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Niki mboten namung kisah sejarah Sri Huning Mustika Tuban utawi Bulurah kali Pak Lurah lho. Lah terus? Bojonegoro niki kisah sejarah bagi pertemuan cinta kita berdua lho Pak Dalang. Nggih. Leres Bulurah. Estu niku. Kula kelingan niku pas ditanggap kali Pak Lurah Kanor. Kok Pak Camat Kanor. Rumiyin niku dadi pertama kula niku teng wayangan disindeni Bu Kesi niku pas teng Kanor niku. Taune kula pun lali. Pokoknya bar wayangan ngoten niku nggih, Bu Kesi terus SMS riyen dereng enten WA SMS kalih kula. Iya. Sing disiki niki kula tenang. Kula kados Pak Utama ngoten niku. Iya, nggih ngono. Anu nyeluk kula Dik, kula tak luwih enom. Dik Cahya ngoten niku nggih. Mau bengi ning nggene Pak Camat Kanor ke gamelane sapa? Gamelanku, Mbak. Lek entuk tak tumbasi ya, Dik. Entuk, Mbak, ning tukunen sak sing duwe ngono. Nggih niki gamelan ijo niki. Iki jodoh nggih niki, nggih. Akhire kula nggih mas kawin rabi kali Bu Kesi dengan mas kawin seperangkat gamelan pelok slendro sak penitine. Estu niki mas kawin pusaka niki. Ha iya, nggih. Bener to. Iki ora ngedebus iki asli iki. Iya, Ya, Bu. Sik kelingan sejarah pertemuan pertama. Ayo ning Bojonegoro. Ketara banget lek Bu Kesi banget anggene cinta karo aku. Ayo. Lah iya. Ngono yen nganti diwayu ya mesake ora bakal aneh-aneh. Estu Bulurah, bojo kula sampun sumpah ya mung siji. Nggih. Siji teng Solo, siji teng Malang, siji Jakarta. Tegese Bu Kesi kula jak teng Malang, Jakarta ngoten lho. Alah gombal. Sajake pas wayangan sore mau lho, jejer Bagong mau lho. Sajake kok kepengin tenan to dalange dirabekke meneh. Mbok tak omongi to. Sampean isone kondang kalokone lagi iki lho nek sinden ngomongi dalang. Kudune lak ya kula aturi kok dadak tak omongi. Kuwi jane sinden apa kernet kok ya. Tak omongi to. Pripun? Nyuwun sewu Pak Dalang, panjenengan menika Kang Mas wae ya. Ning aku gandeng atiku anyel lara gah nyeluk Kang Mas. Dek Cahya.
Ngelingono zaman sejarah. Sampeyan sadurunge kondang kalau kok dadi dalang kondang regane larang kaya saiki. Elingo sampeyan biyen mung gandol jaritku kuwi lho. Sampeyan biyen rong duwe modal apa-apa rabi karo aku. Sound system wae sing nungkokne aku. Sampeyan karo aku ki modalmu rabi mung pistol gombyok kuwi lho. Gak enak iki rek, gak enak iki rek. Ayo. Ya aja ngono aja kok omong-omone to Bu. Iki sebagai suami kan aku malu di hadapan warga semene mbane lho. Kok anggem iki ngertine wong-wong mesti dibatin. Wah, bae dalange kere, mesti ngono. Mosok sampean tega ngerek-ngerekne aku ngono lho. Ya ora ngono to, Pak. Dik Cahya, mboten ngaten, Dik. Niki ben apa ya, sampeyan tansah eling karo perjuangane awake dhewe. Awake dhewe iki merintis bareng saka nol, saka dasar, jaman rong duwe apa-apa. Yen saiki sampeyan kondang njur pengen tak rabekke, pengen wayuh, kuwi jan kebangetan, menyakitkan ya, Bu. Bal aku akeh. Kae doro pituke gedhe kabeh lho. Enggak. Bu, hidup wanita. Ayo, karepmu ngono. Ayo, wis apa-apa nggih. Ben, ora aneh-aneh Bu Kesi, wong yo nyatane omah-omah wis pirang taun awake dhewe? Alhamdulillah kula pun omah-omah 16 tahun. Oh, putrane wis pira? Alhamdulillah sampun manak papat. Lah dalah. Oleh arep aneh-aneh aku ya pekewo to Bu Kesi. Elek-elek sing jenenge Cahya Kuntadi iki ya putrane Mbah Sukron kae ya mantan lurah kae ya mubalek kae ya kiai. Ngono to. Medine lah ya sampean apal to. Saben dinaku selama 16 tahun piye lak ya ngerti. Apal. Kapan aku njaraki wong wedok liya yen enek sampeyan? Ora tau Bu Kesi. Yo tega-tegane. Padane aku goblok. Ora nggih. Ya layak. Anggere ning Elisa Orkarusne do lirak-lirik. Nembang mawon kah? Nembang. Cahayu, nembang ya Cahayu ya. Alah gombal. Ayo apa? Nggih. Awas lho ya. Apa? Dititeni diseksekne karo masyarakat kene. Ya, mojo delik. Nyuwun sewu Bapak Ibu, kula seksekne panjenengan sedaya. Nganti kok mengko Pak Cahya Kuntadi wis dadi dalang kondang, regane larang ganteng, kok krungu mak slenting Pak Cahya duwe demenan ning mojo delik, tak sunati. Seksine lho wong akeh ya. Kok sunati ra apa-apa, ra apa-apa. Engko tak kocori tukul neh. Kaya kembang ae ora. Ya Bu. Pion-pion. Nggih. Rangira Sri Huning Gundul. Gugur mongko mesti kaning Monggo sak langgamipun Bu Kesi wabil khusus kula aturaken dumateng Ibu Hajah Yuntik Rahayu kalian Pak Utomo ya lan ugi sedaya para warga Bu Camat lan sedaya Pak Kapolsek Ndah Ramil lan sanes-sanesipun ya monggo Bu Sri Huning mesti ketumban lagu tresna tuen sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos prasaja
Tik matur nuwun. Kyai Le Anggun nganti kaya ngono Jan. Jan nganti kaya golek kencana. Kyai nganti kaya sumber kencana. Ayo. Nabrak ya apa-apa. Enten bintang tamune Cak Julang nggih Bu nggih. Nah nggih kalian Mbak Lucy sesarengan. Ayo. Monggo Mas Julang katuran pinarak wonten pepanggungan. Ayo. Disupati, Ca. Ayo. Muga-muga kadang-kadang sing dodolan ning wayangan bengi iki kabeh pinaringan laris. Ngaturake ya kuwi warung pojok. Wah, iya nggih. Men jumeneng Mbak Lucy karo Mas Julang. Iya to, diaturake. Dados pinanggih melih Mbak Lucy. Wilujeng dalu pinanggih malih dulur lanang sedulur wedok. Nggih, salim rumiyin. Alhamdulillah sehat nggih Kang Mas. Pangestunipun sehat walafiat. Jenengan nggih sehat mawon to. Pangestu panjenengan sak kanca kula diparingi sehat senajan radi glerek-glerek boten sekeco tapi pinanggih sedulur lanang kalih Mbak Yu wedok kula semangat 45. Seperti malam hari ini. Inggih. Bidal saking Ponorogo jam pinten? Wow, tabuh gangsal. Gangsal nggih. Injih ngapunten radi randat ngaten. Rawuh mriki jam pinten dugi mriki? Rawuh dugi mriki wau jam 8 dalu. Panjenengan jam pinten Kang Mas? Kula wau magrib jam 6 dugi mriki. Alhamdulillah. Senajan Bapak Yoyok kali garwa niku ngasta dosen tapi piyayine disiplin. Wau nggih nderek upacara to? Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, bisa sebagai contoh loh panjenengan kok ya sapa to sing ora pirsa Mas Cahyo Kuntadi asmane Nguncoro menika keng garwa menika kanca berjuang dalem. Ngaten nggih. Wiwit taun pinten le berjuang kalih Bu Kesi? Wah, jaman riyen tasik bujangan kencling-kencling. Ngaten. Jaman sumurmu gas iki lho. Nggih kesupen kula beto codot. Kesupen. Ngapunten derek tetepangan nggih. Masa senajan tolo tanpa rupa kados mekaten nggih. Niki pelawak kondang. Ya aja ala tanpa rupa ngoten niku. Lah ya napa? Nyek ngoten niku. Ora apa-apa. Alah. Ngeten lho nun sewu. Jenengan lek ngelokke piyayi ngoten niku padha karo meremehkan Tuhan karena ini adalah ciptaan dari Tuhan. Mboten meremehkan Tuhan tapi kula wau mewakili penonton ngeten nyun sewu. Sing medal Pak Yoyok riyen dalange ganteng railok-lok putih kaya embuh. Bareng to niki medal sanding kula. Alah pelawake kaya oglek bur gas ku lho. Oglek bur gas. Lah iki apa sumur gas iki dienggo oglek. Berarti pasangane berarti pisan. Luar biasa. Sampean yo nderek anu karo nderek bagekne Pak Dalang. Endi mau dalange? Oh iki apa ndasku? Ndase kurang mriki nderek tetepangan. Kaya napa tak tasik dulur kalih bintang tamu pas teng Ponorogo wingi nika. Yayu Putri nika lho. Oh, Yayu nika pun matek ketabrak Scoopy. Nggih. Insyaallah. Kula niki adike. Oh, adike. Nggih. Wong matur karo dalang tik kaya ayu-ayu dhewe terus ngenang ngene. Lho sing ape ngebur kono ku lho sapa? Piye to? Sampeyan ora pirsa to? Pak Dalang ki minangka presiden ning panggung iki. Ngerti. Awake dhewe kudu manut karo Bapak Dalang. Sopan santun kudu dingerteni senajan to Mas Yoyo iki masih muda. Kita tuh harus hormat seperti Bu Lurah juga begitu. Aja banding-bandingno karo Bu Lurah. Awakmu iki rumangsamu terus ayune ngungkuli Bu Lurah po. Awakmu ki nek ora macak roh dhewe aku.
Nyapa? Kowe rasa buka wadi ning kene, aja ngisini-sini aku. Ngene kemayu ngene aku ning gone Mbak. Loh, aku mah diarani kembar lho karo bulurah. Sapa sing ngarani? Lah nek sing ngarani Ibu kembar. larang ning kawon. Sing ngarani kembar ayo engko esuk do ning gone Mbak Lucy. Isu-isu Mbak Lucy engko wajah asline ra ketara. Piye? Ngoten niku. Ter ngangge daster ya. Nggih, ketara. Wong ayu ki ora iso ngungkuli kaya panjenengane bulurah. Ayumu ki wis alah entek. Bodine lho bulurah nalika ngendikan karo jumeneng bodine ngene. Kaya nawon kemit iki kaya nawon ndas ngene. Mantep gudhongmu kuwi. Lagek roh daleme. Aku jan Mas Yoyo. Pripun, Mbak Lucy? Kula iso mlungu ora iso mingkem-mingkem jenenge dalem kok apike kaya ngono. Mbak Halah, mingkemne. cagak kok gedine sak bokongku. Saka niku to. Jenenge saka ning kampung niku poh. Alah iki rong bokongku rong tronton iki sampe gek iki unine ber mm. Iki ya melu-melu kan. Rekake nggih melu-melu. Oh, bangun joglo ya? Bangun joglo. Napa? Ning Bu Lurah iki cagake piro mbok hitung? 16. 16 Terus nggonamu piro cagake? 32. Sugih awakmu no karo Bu Lurah berarti ya. Aku nyolong pethek no iki. Masyaallah 32. Nyolong petek sugih. Aku ki nek kae ora perkara sugih. Cagake ya kaya Bu Lurah gede-gede. Cagake kae ora kaya bulurah. Lah piye? Pring. Lah tak kene lawang ngarep mau masyaallah Mas Yoyo mlebet niku pun ukir-ukiran pintu sampai kamar juga pintu ikure ukir-ukiran apa kandel-kandel ngono lha omah ngarep ku jebek ukir-ukiran ya arep mlebu Nek raimu. Aja mbok kono nek isin aku. Iya to? Kae ngarep omah ora ukir-ukiran. Lah padha kae Bu. Padha apane dibadhok rayap kok padha. Ngono kok sombonge ra ilok-ilok ngenyek aku ya ngono padha wae. Sik sampean prisa daleme bulurah lak gumun to. Gumun kula Jenengan dereng ngertos masjidipun. Nuwun sewu, menika langkung megah, langkung mewah, langkung indah. Lah, pedomane bulurah piye carane? Masjid harus lebih indah daripada rumahnya pribadi. Napa tanggung tok bulurah? Mergo ngerti ora? Ya napa? Bulurah kae wis percaya yang tergandung di Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Marang Gusti muja lan nyembah, marang Gusti nyuwun lan ndonga. Mulane bulurah sukses iku iso-iso kaya bulurah itu semangat ada Pak Utomo yang hebat. Mereka berdua untuk menuju ihdinas siratal mustaqim. Jalan yang lurus untuk semua warganya. Lek ngene iki jan beneh. Aku gumun julang lho. Kok iso ndalil panganane Pak Kirek ndalil. Mangan iwak kirek kandhake wong kono wingi tak kei semangkok ya dientek. Lah ora ngerti jare tak takoni mentok-mentok ngono. Ha wis tak rasani to. Niki lho, iki apa to Dik Jolang? Niki nuwun sewu rica-rica kambing balap. Oh, enak padahal asu lho, Mbak. Lah aku diblocokne lho aku tenan. Lah tak pangan entuk 20 no. Kok enak iki asine apa to? Kambing balap. Kambing balap iki apa? Niku nuwun sewu asu Pak Dalang. Ya Allah, alhamdulillah kok enak. Mergo Sampeyan muni sehat. nyun sewu nggih, nyun sewu sampeyan muni ngono kok ngendikane karo Pak Yoyok munine asu kok diparani nang aku nyapa? Arep ngelokne. Ora. Aja ngamukan. Wongku innallaha. Lah tapi ya tersinggung to aku wong jenengan ngendika karo Pak Yoyok muni Aku iki nuwun sewu, Mbak. Aku iki nuwun sewu. Mataku kera. Oh, bae kancane gareng. Kaya jenengan iki ngendikane lho, iki lho. Rupane ning kene iki lho. Kurang dhuwur. Mata kira kok mbok kon panteng. Di nek umpamane Piyayi Putri iki nek ketok pasuryane apik. Nadyan to mripatku ndiluk ning asline sing tak pirsani kan Giwang. Bayu. Giwang nek jenengan sing agem iso gedhe-gedhe ning pantes. Giwang dito iki lho, Giwang iki. Oh, ndasku kurang munggah to. Iki dodo. Mulane Giwang kok nyemol. Ceng. Yo ora. Rupane kok silit handang. Alah silit dandal. Wong rai ke nggo tandha mok iku lho si A si B si C. Rai nggo bedakno piyayine. Ning perkara wong lanang ki aja gengsi. Rai elek, rai ganteng. Manuke padha ae. Lho. Kok jurusane langsung tekan kono iki lho. Lah jenengan ngerti nika napa? Merpati to? Lah merpati mriki nek karo Solo sami mboten? Padha. Lah nek merpati mriki karo nggone Mbak Lucy Ponorogo sami mboten?
Padha. Mulane wong urip iku aja lali sangkan parane. Lho, wong urip kudu parane kok rene iki lho. Bocah iki kat mau kok horor rek. Tak omong sangkan paran nek saka Gusti to munggah sangkan paran ngono. Lah Gusti apa langsung delodok dadi wong nek ra rono sik. Ngono lho edan ora. Lho, nggih ta mboten. Nggih bener. Mulane aja do penasaran rono-rono iki padha ora ana sing Malang. Nggih. Nggih Malang rene-rene Blitar ya. Sik to aku ki jelasno wong urip kudu eling lan waspada. Nah iki kok hari kemerdekaan 17 Agustus. Sing Mas Mbak Cangik mau ngendika ana Serikat Dagang Islam. Nalika tahun 16 Oktober tahun 1905 kuwi didirikan di Solo. Mulane berangkat kemudian menjadi Serikat Dagang Islam. Kemudian London rejek langsung gawe sing jenenge Divide et Impera. Perpecahan. Lho, masih rai kaya kamus ngene iki. Wow. Nek lagi aku hormat tenan ngerti divide barang kaya. Lho. Kula niku nek trima piyai iki sarjana iki dosen kabeh lho. Dosen yo lah. Ngene iki sing menang dagelan nanti dosen. Nyatane yoga dosen rawani ngadeg. Lho ditantang disepelekke lho. Mulane karena kita jangan melihat penampilan, lihatlah hasil kinerjanya. Kena bulurah wis kadung ngendika lho. Iki nek aku kok umpama desaku kok lurahe kados bulurah ngene iki tak coblosi terus. Loh, sik kok coblos iki apa? Nalika nyalon niku lho kula pilih kula coblosi terus. Walah matrap. Pundi ya pas suryane bulurah sing dimesti langsung tak pilih. Lah nek model ngene iki dadi lurah, wo. Akeh rondo mesti. Lah kok iso? Bojone do dolan rono terus. Model ngene atuh. Ngenyek kowe ngenyek. Dolane ndi? Bojone dolan rene. Akar alasane ngene ape jagong ring bulurah. Lah bulurahe mergo monggo. Lho justru bulurah sing ngerti adab pasar, ngerti tatanan lho. Aja ngenyek lho karo wong wedok. Wong wedok senajan tok kasar, justru perempuan sing kasar lek muni tek itu tandang gane sengkut. Sing kandha contoh bulurah. Sesuai ature Pak Dalang tadi. Persamaan gender, seorang perempuan bisa sederajat dengan seorang laki-laki. Contohnya bulurah gak kalah memimpin desa ngendi? Mojodelik menjadi desa yang sangat maju dan luar biasa. Alah. Ning wong lanang mendine ora kalah, ayo. Wong lanang ya ora kalah. Masya bulurah iki hebat, masya wong wedok iku pinter. Iki nek ora ana restu karo sing kakung ora iso. Tur wong wedok iki nek kesel ape obate apa to? Sing nggawa obat iku sing kakung. Obat apa? Lho. Obat apa? Kae nek wis ana ing Panti Busana Palerman, kula sayah Bapak. Ya wis. Ayo. Hubungannya karo obat apa? Yo gen relax. Kersane relax yang sehari 24 jam kaya UGD mikirno kemakmurane rakyat. Dat endi mau lusi? Ya ta. Koncone semene gedine karo. Wong urip iku apa-apa wae ya iku mau kudu kaya bulurah. Aja lali sangkan parane biyen-biyene piye. Ngono kuwi. Jadi tegese piyai mriki niku luar biasa. Wow. Yang luar biasa juga masyarakat mriki. Juga karena pemimpinnya. apa? Pinter milih pimpinane seorang perempuan. Rata-rata wong wadon kuwi gemi, rata-rata wong wadon kuwi pinter ngecakne apa-apa. Iya tapi aja ngrawuk cangkem. Ki lah aku gemes loh. Wong wedok iku pinter ora kawit saiki nek kawit biyen. Siapa yang dapat menjebolkan benteng Portugis, Belanda dan lain-lain? Wong wedok. Kok iso? Lho wong wedok do maca ayu, gurine sine dunak tenggok kae. Kangkung blonjoran ngisore granat. Lho, zaman penjajah ya. Iya, wong lanang iki granat ra iso mbledhos bedil sik. Mulane wong wedok iki ampuh saya mengakui. Iya. Tanpa ada pembimbing dari kaum lelaki atau bapak-bapak dan suami dan pemuda tidak akan menjadi ampuh. Mulane eling sangkan parane. Di balik wanita yang hebat ada suami yang luar biasa. Dadi yo iki lho. Iya. Kat mau kudu rono tak. Dadi intine tetep
gotong royong. Sing lanang gotong sing wedok, sing wedok. Sik to balenan omonganmu, gotong royong. Kok sing lanang gendong sing wedok, sing wedok gotong sing lanang, sing piye to maksude? Sing lanang sing wedok gotong-gotongan piye to? Piye to maksudmu? Jelasno kok angel aku wis kadung muni. Lelaki dan perempuan harus bersatu padu seiring sejalan. Lah kuwi lah memberi support. Nek wong wedok dadi lurah, wong wedok dadi pegawai apapun nek sayah tetep butuhno kaum lelaki utawa bojo. Ya padha wae, lek sing ngasta sing kakung ya tetep butuhne garwane. Ya ngono ku ya ana sing garwane kono-kono ku ya ana. Dadi kuwi lek nyontoni rapi meneh. Rapi piye to? Nyatane iki garwa-garwane iki ning dalem ning kene memberi inspirasi hiburan supaya ora penat. Iki garwane sapa iki? Lho. Ini garwane sapa? Garwane wong. Ayo. Garwamu apa piye? Lho garwane wong-wong, Pak. Ayo li. Alah kok api men bojone jolang kaya ngene. 17 Agustus yayake kudu lurus. Nah. Apa? Angger sing ketok maju. Yayake apa to yayake? Lungguh. Paling enggak, paling lenggah. Ayo sing lurus. Aku ya ora mudeng basane kok. Sing lurus. Ayo sebelah bukesi rondok mundur. Kok gede men to? Rene lho. Piye karep-karep bariske ngono ya? Apa tak bariske ora iso lurus ana sing rene ora enak. Dadi lho mulane kenapa sekarang itu dengan kandungan arti merah putih merah berani putih itu suci. Nek cara dukun utawa ngilmu kejawen marmati kakang kawah adi ari-ari getih puser sedulur papat kali mau pancer. Bali eneng asal usule. Lho, balik kene nek. Lah rono nek iku entuk ta ora? Wong pancen wong urip iki asale kok ngisor ora ana wong urip kon dhuwur kuwi. Wong urip ngono sudah dadi dudeng ngono kuwi. Lho, ora asal aku. Ora isin lah apa wis dimik cah papat nek isin. Lambene tekan didi. Wong kaya perawan gayane dandane. Lha njikok cemiti. Lah ngono ku ndak sing ape nyekel sapa? Langsung tulisi selawe nyekel ngono. Hei, kowe penghinaan murah men iso selawe lho. Lah pinten ta umume pinten? Yang jelas nih, masa aku selawe. Sampeyan ya, ini wanita loh. Nggih. Nun sewu, kula jenengan terlahir dari rahim seorang wanita. Kok iso ngregani ngono iso selawe lho. Lah, pinten to? Paling ora ya 17,5 lah. Jare malah saya murah. Kok ya dalange yo ketoke hobi. Lambene ora. Sik tak selani sik. Nggih, monggo-monggo. Niki, mangke Mbak Lucy kang nembang. Nah, sing jengleng iki Mas Julang. Oke. Siap. Pengirim dari warga masyarakat Mojodelik. Kirim salam buat Bu Kades Ibu Hajah Yuntik Rahayu. Semoga sukses selalu. Amin. Berkah, panjang umur, diberikan kelancaran usahanya, diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun tembang Caping Gunung. Oh, teng mriki niku fardhu ain. Apa kuwi? Wajib. Caping Gunung kuwi? Kok iso? Kok dalang utawa yoga ning kene ora iso caping gunung berarti belum senior. Mangsamu. Kene iki ape golek apa-apa komplit. Apa? Lho kene nek niat ora ana listrik ora susah piyayi kene. Obor gas pirang-pirang. Oh iya. Khusus awakmu kok bengi ra oleh kondur ya. Masak. Lah ngapa? Wong diweling karo Bu Lurah. Anu piye? Liyane iki gak penting wis kondur gak ora ngendikan piye? Saka tresnane karo Mas Julang. Lah iya dah. Saka Ngendikane piye Bu Lurah mau? Sesuk wis do kondur pamit tak sangoni pisan Mbak Lucy wis lunas. Perkara Mas Julang kuwi spesial aja oleh kondur. Ngendikane Bu Lurah kene ya. Arti cemplungne ngono lho Mas. Wong ki ape muni nggo tumbale mbok ubet-ubetno iki. Tapi Bapak Dalang luar biasa. Saya berkali-kali sowan ke Bojonegoro dan Bojonegoro itu penonton wayang yang number 1. Luar biasa, tepuk tangan untuk Piyai Bojonegoro. Wis gak tahu sepi lek mirsani. Mbak Lucy muni number 1, kono keplok-keplok takon ana number 1 niku apa? Lho ngerti lho Piyai kene cerdas lho. Lek nyatane nomor 1 se-Jawa Timur. Ya nyatane mbake sing kudungan ireng number 1 apa le? Tiwas keplok-keplok. Ya
Padha ae kowe nerae basa sing ngene-ngene mang Mbah Putri ya ora mudeng. Kowe ya apa to le kaya tak aku kae. Kae wis lali kok ya. Mau yo ngentekno. Tapi gunung Mbak Lucy jenengan sinembang sing jenggleng Kang Jolang. Nggih. Pas ki. Nanti juga ada niki putra daerah. Nggih. Pun asring derek dalang pundi-pundi. Dik Jenita. Siap. Nggih. Sik tok. Lho, jenggleng. Ya dikasih jarak semono kecedeken ora. Nyun sewu kok iki wujude iki kaya ngene iki tapi kok birahine gedhe. Gila. Sumpah sing ning omah HP iki. Bojomu ndelok streaming lho. Oh, bojomu ndelok streaming lho. HP-ne pun gak kena nggo ndelok streaming, mau katut kekumbah. Nyuwun sewu Mas kaya ora pirsa to lek garwamu Cina. Ayu banget putih iki lho nggih guman lho biyen oleh joleng apa mendem aku kok gelem bojone Cina putih banget bojomu. Sik. Kae mone kan ana cah bintu. Iya. Wireng ngono eli angger wong do nyanyi terus tak glandang mengguri tak dusi ning pom. Lho lah kok ketok resik bar sak sabune kok resik awake putih kaya bukesi. Akhirnya terus tak nggo dhewe. Ayo didusi. Heeh. Walat karo bojomu. Anjar sekar ae. Kene wong ki riwayat nek kene punya cerita saya juga punya riwayat. Iya. Ya. Nano. Ya Mbak Lucy. Ngapunten niki ra diwaduk. Kenapa-napa. Sik turung. Ditato gambar wineh. Wineh mbahmu. Lah iki oyote. Kecenanangan ora Kaya bulan. ngono to. Sabar bengi. Medelan 50 iku kudu tenanan iki. Piye jenglengane Mbak Lucy wi? Piye Mbak? Piye? Mboten krasa. Oh, kok ora krasa. Lah piye wong 5 bareng? Yo remuk ngawur ae ora. Ning ajake ancene dhek niku mboten ikhlas lek kalih kula niku. Ikhlas, aku sumpah. Aku wis ngerti seleramu dudu aku. Aku ku ikhlas sumpah lho. Lho, ora apa-apa lho lek pomo kowe diunek-unek ning kene iki sajake kat mau ki plegentuk-plegentuk pengen karo Birgita apa pengen karo si gendok sing cilik kae kat mau lho duleki aku ae. Sing niki Sindene Pak Yoyo Pak. ayu. Niki sekilo pinten to, Pak? Padake buah ya ora. Lah nek tak tuku kabeh ora entek, wong aku butuh mok sithik wae. Ora. Endi mau lho. Wah, keri. Kek. Ora pareng kuwi sing sinden petingane Pak Yoyo. Lek kuwi ngalih engko rubuh pangkunge. Lho, sinden bakune Pak Yoyo ora pareng nggih jimat. Iki diajeng iki lek nyinden sing klasik-klasik ora pareng jumeneng. Oh, pantesan roh aku kok langsung ku lho wah ketok wong sing. Lah trek kowe bangsane blas saiki lho Jin. Lah ngersane iki lho sing Tak iki. dudohi cahayu. Cahayu banget tak dudohi. Sing ndi? Iki mripate ya ora kira iki lek dhewe lho kok mesti ngokon aku dhewe. Guma. Ayo Nduk, iki njajali lho sing urung tau dimik wong. Sik Wah, tok. kleru kowe. Sebagai seorang lelaki. Kapusan. Kok diujak nek. Sebagai seorang lelaki ki piye carane perempuan ben tertarik karo sampean sing gentle ngono lho. Nah, dodone buka. Dodone buka jumlah ngono. Buka. Nah, rada mendak. Mendak. Terus cedhaki, dicedhaki. Mendak neh. Nah, mendak siji, mendak loro, nyewu. Nah, Alah, kok malah kaya wong bancaki wong tinggal. Kene nok. Ini. Jumeneng. Hes. Yo ngalah nyawang iki kaya ndelok TV 15 in. Dalem Om Jolang. Aku mbiyen yo ngono kuwi lho. Alah, Zaman prawanku karo Bu Kesi. Ayu ngene. Ih, Awakmu yo cilik. kuning. Lencir kuning kaya iki persis Iya. ayu ngene. Ayu. Telek.
Om Jolang bagaimana Warati, kabarnya? Dek. Jajal, itu semangat ora lek ngejeleng iki Hmm, semangat ora. iya. Iya. Beda ora karo njegleng Mbak Lucy. Ayo. Endek. Dari mana ini? Yen ngene lho. Yen. Alah rasa mbok urui. Waduh. Ya. Sia-sia. Yen memajang ya. Kudu kemayu ngono Iso, ya Om Jarene ya. wong lanang kudu duweni sifat adil. Iya engko tak Aja adili. sia-sia karo bojo pertama. Oh iya. Bojo tuwa kuwi keloro-loro bibit kawite wong loro. Iya. Asal usule. Nah. Kudu tetep ditresnani. Eling. Aja rena. Nah, iki lho. Iki jenenge sinden abab naga ya. Nek ababku gimana Om Jolang? Awakmu aja nek kok abab ngentut ae apik kok. Makasih Om Jolang. Entot ambene duren ya. Ayo Bir, ben marem Kang Jolang Bir. Yen memajang hamong karo janur kuning janur kuning Andek. janur kuning Elok semangat tenan membara. enak banget Om Wah, Jolang enak. makasih Enak Om ume, Jolang. wah. Alah dodok wong kur mencolot pisan biasane iki lho ping 15. Karo aku. Wis Iso kono. gelem nek karo ping pisan? Kono ben sak omong-omonge nek jengleng awakmu iku kudu perlu ekstra tenanan, Tenanan. hati-hati. Soalnya bojono mi kudu Ah. diawet-awet ya Nek ta. jengleng awakmu memang kudu hati-hati lah kae ora. Rasa jegleng aku rene tak endrem. Ora ning sebagai seorang suami yo kudu adil. Ayo. Njegleng iki genti yang mbok sepuh sih. Ayo. Semangate beda apa ora? Nek kono ki gampang nek jengleng awakmu kudu hati-hati, kudu waspada mergone bojo nomor loro nek kae kolatar kowe masuk. Kaya apa ae sambung paralon mobil iso. Maksude iki ketinggal ngono, ketinggal. Piyayine kan gedhe dhuwur maksude keng latar ngono. Oh kae Mbak Lucy. Ngono. Ngono kuwi jenenge ngenyek wong wadon. Ngenyek piye wong ki lho. Lah kuwi kok latar wis masuk ngono kuwi. Masuk. Padha karo lek wis tuwa iki ra penak. Ngene. Jelasno mongamu tak ndelep nek teko lumbangan kowe kok. Wah, nek model ngene ndas iki ya mlebu, Nduk. Waduh. Kudune ndas iki Waduh kok. ae aku ndek bojo kowe tak pakakne wedhus. Ngerti wedhus apa ora? Roh, Wedhus lanang. nyapa? Pengen roh modele. Ya, genten kono tak jegleng cemburunan andani mulane aja ngenyak wong elek ni lho. Ngerti dhewe. Ya, Kembang. Ya, Pak. kembak sik ya, Nduk, iki kok. Iya Om. Kok nek wis turu awake dhewe. Ya, meneh. siap. Alon ae. Ya, alah. Lah iki kok wis gogrok iki, Nduk. Tulung kerok ana. Angger ngene iki dilukas turu. Ya. Aja sia-sia. Ora wong asal usule kok kono kok. Engko jam 2 terno aku ya, Mak. Iya, piye dipateni? Ning jedhe. Ngono kuwi marai nyontoni gak apik karo bapak-bapak. Lampune ngono. dipateni nek ape tindak supaya ngirit setrum. Jelasno. Lah, oh. Sik. Ya. Wis kaya ape nyemplung sumur gas iki ya. Aja banter. Alah, Kudu nguyuh. Iki wis tak omongi to. Angger-angger wong-wong wis ka omah iki wis tak omongi kudu rangkepan. Kok iso blugrak kabeh mang piye to, Pak? Pirang-pirang. Aja ngisen-ngisen kene Oh, kono. alah. Ki mau mangan apa to ambune solar iki. Wong ra hati-hati. Terontok kabeh gek wis panen pisan. Aduh.
Gemes aku wong ora ati-ati. Piyai putri ki ati-ati. Iya. Kok Mbak Nom lho sak semburu Mbak Nom. Oh, Iya, yuk. kita nanti berdansa Iya, ya. anu. Pak. Alah. Aku ki nek ape wayah kene awakmu berdoa wae. Tulung kerono. Engko kerokan ora usah nganggo duit, nganggo untuku wis rantas iki. Iya. Ya lho. Pacitan sarwi. Kok tak kalah. Benatin saiki genti karo kae. Dansa, yuk. Tak tak tung tak ndong tak. 3 4, yuk. Dansa. Sik. Karo kae. Karo sing mbok tuwek. Kula kon Dansa. yo alah. Ora sak dansane lek ora gelem. Dongakno aku muga-muga kuat yo. Iya. Nggih, Mas. Ayo. Alah sik. Ngono neh angger-angger. Nelak-nelek ae. Sabar. Padane masa pucuk tuwek mencret. Gak trimo. Ayo. Trimo. Ya wis ayo. Dansa. Kayak Tak, kemau. tak, tung tak, yuk. Oh, sing kono ikhlas. Aku digeret ke mrene. Iya, berarti adis diikhlasne karo. Ya wis nek ngono aku tak mulih. Mas Jolang. Aku suwe-suwe dadi bojomu. Ora sih. Kaya njunjung drem ae ora. Mas Jolang, aku ya pengen Mas Jolang. Aku ya ora cendang aku. Mbok wae mesake. Aku ya pengen Mas Jolang, aku ya pengen. Kowe kok ndang mbok nam aku ora lilo aku. Tak mulih nek Ponorogo. Langsung. Ora lilo. Bojo cemplung ning sumur lho. Rono lho. Pak Suti. Ngangkat kene ati bahagia, bareng wayah ngangkat iki bahaya. Musibah. Wong mbekno. Wong ora gelem telateni lho. Sakjane aku bobotku ya padha Birgita nek. Iya. Birgita iki paling pira kur 55 Mbak Birgita kuwi. Birgita 37. Awakmu ki pira? Selawe. Selawe. Iku kabeh apa iku tok? Bandule 85. Wong tahu. Ning kantor ditimbang trimo di deleh ngene sithik 52. Mbok Pak genti, ayo. Mbak Lucy genti. Ayo. Ayo Mbok Wek. Ayo lho. Iya, malah aku sing ketok tuwek. Oh, waduh tuwek. Ngono lek gontok-gontor wong ayu mripate ora iso bersahabat kok ya. Aku age baru ulang tahun mbok amuki ae. Ndang. Kudu ade lho ya. Dek mau mbok wedok mbok kapake. Tak jak dansa terus Dansa. awakmu ki Iya, ngajak iya. apa ayo manut. Panas. Udan. Heh. Dosen lho. Waduh. Sopo? Lho, wong panas udan ora ditabuhi kok malah don ningali. Ning carane sampean ngendikake ya ora kaya ngono kuwi. Piye? Kok pentilang-pentili nyuwun sewu Kang Mas. Oh. Panjenengan tabuhi. Kurang. Lah piye? Nuwun sewu Kang Mas panjenengan tabuhi. Carane piye? Ngene panas udan ning tak gentu jreng dang tak gentu jreng. Oh, Aja lali paham. sakan parane dang tak gentu
Dreng. Ngono gampange kaya ngono. Paham, paham. Nggih. Ya, Mbak. Panas. Gak bener kaya elekmu ngomong mau. Jreng iki aja nganggo tutuk. Tutuke gong dicekeli lagek jreng nggih. Oh alah. Sing cetha to Mas Jolang. Ketoke roh aku kok kaya roh grahana to Mas. Kaya buta ijo. Tok endi mau lusi. Angger-anggeri ndasku muntir dhewe kon. Panas. Koyoke enek dendam pribadi Pak Dik karo Priyan. Iki nek ora dijelasno sing tenanan, yoga-yoga ketok ora patek konsen. Dang tak gentung tutuke cekeli. Jreng langsung ditelendas. Tok. Kuwi anarkis lek kuwi. Ora nesu lek kuwi. Dagelan ki mboten parang jugetan nggih. Biasane lek dagelane gampang mutungan kuwi stroke. Jenenge dagelan iki ya wong. Ya duwe mangkel, ya duwe ngapura, ya duwe semangat, kadang ya duwe kesel. Lah wong dang tak gentuk iki gamelan sejarah lho. Waduh. Sejarah kawit biyen sapa to sing kagungan, sing tumbas ki sapa? Ra mau wis ngerti to. Dituthuk dang tak gentung. Jreng tabohke siji-siji. Oh, tabohke siji-siji to. Ngono angel men. Ya kok lu sih. Angel men to. Ya sak nada. Panas. Odan. Sik. Lah, Sik Mas. kok Nuwun kleru sewu. terus Mas aku. Nuwun sewu. Sampeyan iki nabuh dagelan tak goleki bocah dicolong gendruwo. Lah jare kon siji-siji wis siji-siji lho ki Siji-siji ketibane iki maksude pentunge iki siji-siji, tutuke siji-siji bareng jreng. Jajal iki gendere, nadane sak pira? Hayalah sholat. Wong iki nduk nada wis kuwi lho. Sok Menong lek guyu sampe histeris lho. Sajake kok yo. ye, kowe pengen meteng. Kok langsungan ya. Lah nek umpamane ngono listrik pateni kan dadi peteng to. Wong sak donya listrik mati ora bingung ming piyayi kene tok. Nyapa? Kok iso? Ah wong sak donya anggere listrik mati, golek lilin kene ki tetep padang. Kono ku 24 jam ora matek. Panas odan. Asik. Rasa pengingisan. Gak ngono sing genah kok nek ngabani cacah gak mudeng lho engko. Angger wis ngene iki nadane jenengan pas, sing nabuh ya pas. Mulane kodene ngene. Panas odan. Odan panas aling-aling. Capek. Gunung. Bener to? Kompak to? Bener to? Caca koyo duwe dendam pribadi karo Pian iku. Ngene, Bro. Coba koreksi diri kamu. Coba. Nek wis ketoke dewegah mulya. Age mulya, wong besmu kontake tak gawa. Ayo mulya. Wong Kuwi rene sing ngejak aku sing nimbali bulura sing Nah, ndung iya. awakmu ora. yoga-yoga ini memang luar biasa. Nggih. Delok sing ngendang aduh. Hei, iki piye bluro lho iki, jane aneh lho. Ape mbloro, ape jepon, ape njiken sak piturute kae ya wong. Oh iya. Tapi iki dosen lho ning gone isi Surakarta iki. Dosen lho masamu aku pira kono S pira? S1, S2. S2. Aku S6. Lah, Apa seneng akeh men? apa? SD 1 2 3 4 5 6. Kono S1. Iki nek ketok S pilek iki. Jajal Birgita mendhe apik lek iki lek. Ah, nek iki lho manis, Mas. Latihan. Nadyan wadon Jineman ding. sarta
para suli timun sikarane masuk tangan saking gunung Mbak Lucy tarik Mbak nolem nolem Dengaran ngelem. Lho nggih, niki sik kasunyatan. Oh. Hidup itu kalau kita hidupnya di dunia panggung sandiwara, tapi di kehidupan benar, kehidupan asli kita jangan sampai bersandiwara. Wah, nggih. Matur nuwun Pak Tarsan. Kan padha, majune kan padha. Lho niki nek wong-wong kae sing ngehit gigi kelinci kurang jos. Oh, gigi kelinci kurang jos. Mulane niki tak gawe gigi singa. Ayo, aja. Yuk. Sang